Tamu. Srengenge sore cemlorong nrobos cendhela. Sunare semebar ing jogan. Madangi ruang tamu sing ngiras tak nggo ruang kerja. Sore kuwi aku pinuju nyerempeng nulis cerita kanggo majalah panyebar semangat sing kita tresnani iki. Ora dinuga, dadak ana wanita mlebu dumrojok tanpa laraban. Kepareng kula nderek candle ing mriki sekedap nggih, Pak. Celuluke sopan. Omahku mapan ing pinggir dalan. Ora sepisan pindho. Ana wong liwat mampir sak perlu ngaso yen kesel. Utawa ngeyup yen pinuju udan. Wis tau ana kanca nguwahi saran supaya aku mbuka warung kopi. Nanging seprene durung kaconggah. Aku isih seneng nulis kanggo ngisi wektu pensiun. Lumrahe yen ana tamu, ajek tak bagekake kanthi becik. Tamuku sore kuwi wanita 21 taun umure. Dedeg piadeke sedeng. Pawakane semampe. Rupane lumayan ayu. Sandang penganggone model zaman saiki. Kaya lumrahe cewek Gen Z. Nuwun sewu, sampeyan kuwi sapa? Dene teka-teka mak sluduk lebu gubukku iki. Pitakonku sakwise nawani ngombe banyu putih sing cemawis ing meja tamu. Tangane sing katon alus keranggeh gelas mineral. Aneh, tak waspadakake lambene sing abang moyo arep nyecep isine gelas plastik. Kaya-kaya mung butuh nggondo banyune wae. Gelas diambu-ambu. Irunge sing bangir megar mingkup. Gelas nuli diselahake meneh ana meja. Oh nggih, Pak. Nderek nempangaken nami kula Akhir, nanging biasa dipanggil Umi. Kok bisa Akhir dadi Umi? Panelesehku. Margi jangkepe nami kula Akhir Umi Sekar ndalu. Lah iki mau Mbak Umi saka ngendi? Apa arep menyang ngendi? Nggih namung mlampah-mlampah kemawon. Griya kula estunipun mboten patos tebih saking mriki. Loh, ngendi to kampunge sampeyan? Pitakonku penasaran. Dheweke ora jawab. Swasana dadi amem. Jroning batin aku gumun. Saka pangrasaku kaya ana wewadi sing diumetake Umi. Dheweke ora gelem nyebut kampunge. Ana apa? Jare ora adoh. Nanging aku kok durung tau weruh rupane. Terus ana wigati apa sampeyan mampir ing gubukku iki? Pitakonku mecah swasana tidem. Mboten wonten wigatos punapa-punapa, Pak. Rak kepareng to, Pak, menawi kula nderek candle sekedap. Oh, ya mesti wae oleh. Pintu terbuka lebar. Apa maneh sing mampir wong ayu. Semaurku gojekan. Swasana bali amem. Dheweke luwih kerep ndingkluk. Saka tindak tanduk lan guayane, sajake Umi lagi nyimpen wewadi. Nanging wewadi apa? Aku ora ngerti. Amrih suasanane ora kaku.
Tanganku ngranggeh gelas kemasan mineral. Nuli tak cecep nganti entek. Gurungku krasa seger. Ayo toh diunjuk. Apa arep ngunjuk teh lan kopi anget? Boten, sampun cekap menika kemawon. Aku gumun. Tamu iki solah bawane sarwa nganeh-nganehi lan nyolowati. Jupuk banyu mineral wong diamboni. Raine budidaya didelikake. Omongan-omongan ora nyawang sing dijak omong. Sedelo-sedelo mbuwang mripate nyawang dalan sing reja. Ratan gede ngarep omahku. Prasasat ora tau sepi. Kendaraan pating sliwer ora ana pedote. Panyawange nglangut. Terkadang unjal ambekan landung. Margine rame nggih, Pak. Kadose rumiyin ing ajeng griya niki wonten wit kenari ageng. Pitakone. Loh, sampean kok ngerti? Ngertos, Pak. Kenging menapa dipun tegur? Jawab pitakone tamuku kuwi. Aku banjur cerita rada dawa. Durung suwe ratan gedhe ngarep omah diambakake. Latarku kekepras proyek pelebaran jalan. Kekiris sak meter ping saambane latar. Kurang luwih 10 meter. Nadyan tanah hak milik lan aktif bayar pajak. Kekepras pelebaran jalan babar blas aku ora entuk ganti rugi. Ewadene aku lan warga liyane sing lemahe kena proyek ora bisa nuntut. Wong cilik pancen kudu nrimo ing pandum sarwa kalah. Krungu ceritaku, Umi mantuk-mantuk. Katon melu ngrasakake ternyuh. Dheweke takon, proyek ngambakake dalan kuwi ana anggarane kanggo ganti rugi apa ora? Aku mung gedhek, ora ngerti. Waktu kaya lumaku cepet banget. Ora krasa ngobrol ngalor ngidul. Ngerti-ngerti wancine wis meh surup. Dheweke menyat arep njaluk pamit. Nanging banjur lungguh meneh merga bojoku teka. Nembe tindakan, Bu? Kok ngantos sonten? Pitakone Umi karo nyalami bojoku sing lagi mulih arisan RT. Mboten kesahan kok, niki wau nembe arisan. Jawabe karo mlengos. Kula Umi, Bu, nyuwun pangapunten derek kendel sekedap wonten mriki. Nanging gandeng wekdalipun sampun sonten. Kula kepareng nyuwun pamit. Ujare banjur jumangkah metu. Bojoku mlerok, ulate mbesengut. Tanpa omongan AIU. Mak semparet mlebu kamar. Atiku makdeg. Wiwit dheweke mlebu lawang mau, aku wis ngira bakal ana gara-gara. Bojoku mesti sujono. Pangiraku ora meleset. Nalika aku nyusul mlebu kamar, bojoku langsung ndamprat. Serangan wayah surup srengenge, drendet kaya tembakan senjata mitra liur. Dasar tok mis, wis gerang orang rumangsani tuweke. Semprote. Kanthi sareh tak jlentrehake kedadian sing sak benere. Nanging bojoku tetep ora bisa nampa. Dheweke ndakwa aku selingkuh. Aku sadar geni emosi lagi mbrongot atine bojoku. Ketimbang kedawa-dawa lan dadi dedreg. Saru dirungu tangga. Aku trima meneng. Swara adzan maghrib ngumandang. Omahku radoh karo masjid, udakara 50 meter. Aku ngleser metu saka kamar. Cepet-cepet amek wudu. Sakwise ganti sarung lan nganggo klambi koko. Ora lali nganggo kopiah ireng.
Aku jumangkah metu tumuju masjid. Wengi wis ngukup jagat raya. Kahanan desa wis beda adoh karo jamanku isih bocah. Dalan kampung saiki wis ora peteng kaya mbiyen. Kejaba kuwi, uga wis ora ana kebon utawa pekarangan kosong jroning desa. Yen mbiyen omah pating plencar keletan kebon. Saiki jejel riel omahe warga empet-empetan. Aku ngira bojoku isih nesu. Dheweke wis njingkrung kerubutan kemul. Olehku nulis cerita cekak wis rampung. Laptop ndak tutup, karo nglafalake hamdalah. Nadyan wengi so sepi, mripatku durung ngantuk. Durung menyat saka kursi, maknyut aku kelingan dayoh sore mau. Kaya-kaya tekane mau ora numpak kendaraan. Pitakoning atiku, banjur mulie numpak opo? Ah, embuh, aku mau yo ora nematake. Pikiranku wis keseret nampa gara-gara wayah surup surya. Nadyan durung pati ngantuk. Aku mlebu kamar kepengin ndledakake awak. Ora lali kabeh lampu tak pateni. Kejaba lampu panjeran. Lawang lan cendhela uga wis tak cek. Kabeh wis tak kunci. Nganti lingsir wengi, embuh mripat iki kok ora gelem merem. Saka rumangsaku, aku durung turu nalika dayoh wanita sing sore mau teka lingsir wengi iki mara meneh. Embuh piye mlebune? Ujug-ujug dheweke wis ning kamar lan nungguh ing sisihku. Pak, rak mboten supe kalian kula toh? Aku ora jawab. Temtu wae aku ora lali. Dheweke akhir umi sekar dalu. Nanging kepiye dheweke bisa mlebu omah ing kahanan kabeh lawang wis kemunci. Mboten usah ajrih, Pak. Kula sowan bapak malih. Cangkemku blangkemen. Ora kuwagang arep buka lambe. Dheweke terus nerocos omong. Wigatine rembug. Dheweke wiwit wengi iki arep nyawiji karo aku. Ceritane dawa. Nanging gancaring cerita. Dheweke korban kecelakaan lalu lintas nganti nemahe tiwas. Kedadiane 2 tahun kepungkur. Jarene, dheweke wektu kuwi arep mangkat kuliah menyang Yogya. Nanging apes pas tekan ngarep omahku. Sepeda motore diserempet mobil mewah. Motor oleng kontal nabrak wit kenari. Mobil sing nyerempet geblas mlayu wegah tanggung jawab. Aku uga isih kelingan karo kedadian kuwi. Wadak sing wis dadi layon digawa polisi menyang rumah sakit. Layone banjur dirukti dening wong tuane. Wiwit kedadian tragis kuwi, Umi tetep ngenteni sopire mobil mewah sing nyerempet dheweke nganti mati. Nganti kapan dheweke ngenteni wong sing nyerempet kanggo nuntut tanggung jawab. Mung arawe Umi sing ngerti. Cilakane wit kenari sing kanggo ngenteni kuwi ditegor merga kena proyek jembarake dalan. Mula dheweke banjur taren kepengin nunut ing omahku. Keneng apa lagi nembung saiki? Anggone arep nyawiji karo aku. Mak gragap aku sadar. Ing paturon ora ana sapa-sapa. Kejaba aku lan bojoku. Akhir, Umi. Aku bengok-bengok kaya wong lindur. Bojoku tangi. Dheweke saya muntap.